Piye diajeng? Kang Mas, Ana apa? kula menika luwe Kang Mas. Ngelak. Aku nalika mau ora wis janji karo sliramu to diajeng. Sliramu wis adoh. Ora nakal. Mulih wae kok kaya bocah cilik lho sliramu iki diajeng. Ayo kula menika. Perih menika lho kula menika perih Kang Mas. Sing ngelit luwe iki ora mung sliramu diajeng. Pun kakang iki ya padha karo sliramu. Ning rak awake dhewe iki rak prihatin. Wong yo nyatane kahanane kaya mangkene. Mongko iki yo wektune sik lagi ora prayoga to diajeng. Iki wayahe lagi bedhog lho. Lah yen mila bedhog menika Kang Mas, kula mboten ketah Kang Mas ngelak kula. Ning ngendikane para sepuh iki ana tetembungan ora ina. Nek bedhog-bedhog banjur aku ngupadi apa sing bakal tok dahar kuwi yo diajeng. Kang Mas. Pripun Kang Mas menika kula lemes ya Kang Mas. Oh iya. Aku yo nek ngrasakake sliramu ki yo mesakake diajeng. Jaran sliramu ki yo kadangku sing tak tresnani. Yo coba aku tak mlaku nang papan kono muga-muga mbok menawa kali kae ana banyune ngono lho. Ya Kang Mas. Ngatos-atos nggih Kang Mas. Ning janji lho sliramu tak tinggal nang kene ora lunga-lunga. Mboten Kang Mas. Ya wis ngono wae yo. Aku tak golek banyu. Iya Kang Mas. Yo. Kahanane ngrondani jagung. wah cilaka Kang, Cilaka piye? jagungku do ilang Cek. Ya ora mung nggonamu. Sing jagunge ilang iki mung ora nggonamu. Kabeh para kacar ya do kelangan jagung kok. Gonku sing kula desa kae ya Kang. Entek. Entek jagunge iki esuk tak tileki. Isih basan sore. Sore Kalong separo. awan iki kalong separo. Lah iya. Aja-aja tok dol. Lah ya ora. Lah wong jagung isih nom-nom. Iso Didol. didol iso Wong payu. buang tilas ngakune ilang. Men ora disengeni bojone. Nah, ngerti watak wantune iki ngerti aku. Lah iki lagi kedanan guru jane. Ora ning tenan. Jagung kuwi pancen saben dinane iki mesti kalonge, Kak. Ilang mbuh dipangan tikus nggo apa nek dipangan tikus kok ora ana tepake. Ning kok jagunge ora ana. Lah lu tak pangan dhewe. Wah ya ora to. Lah nggonamu Nggonku ki ilange mati wong ora urip ora kodalan pirang-pirang bulan kok. Iki wis ora bisisan beneran kan malah. Malah aman. Malah aman ya. Aman. Kuwi dibanyoni ora kuwi jagung sing tok tandur kuwi. Sing arep mbayani apa dan ora kaline. ning yo ora vokal. Mergo jaman saiki Piye, Kang? kuwi wong padha
angel anggone padha golek gawean. Entek. Golek pangan. Iya. Kuwi mung saka perkara para punggawaning negara. Sik Kang, sik. Ngapa? Nek para punggawa iki janjane apik. Ning cak-cakane sak ngisore kuwi lho sing tok ora bener. Iya. Sing dadi makutaning negara kuwi apik. Ning punggawane sing padha nindakake Lah ngono. kuwi sing ora bener. Ono Bener kandhamu, Kak. gawe paugeran sing ora mlebu ing akal. Bener. Pancen kuwi aku ya wis ngrasake, Kak. Nalika aku nandur jagung, sing kudune tak rabok, ning karo para punggawa lehku golek rabok kuwi digawe angel. Lah ya kuwi Dadi aku Lah ya kuwi punggawa sing kaya ngono kuwi sing ora bisa kanggo paturagan. Sing ora ora bisa ngayomi marang kawula. Ngerti ora? Aku ya mumet je. Mumet tenan aku ya. Nek mumet mbok di PPO. Nek golek rabuk kuwi mau lho. Oh, golek rabuk. Mumete apa kan? Mumete iki apa? Mergane jagung wis tukul api. Arep golek rabuk angel ora jamak-jamak kuwi lho. Kowe iki ya sok bener sok ora to ketak kange. Bener piye? Sok tuku. Kadang dipek dhewe, kandhane ora diman-mani. Lah, ya kok ngono kuwi. Kok ngono kuwi kok ora ngerti tapi sing tarani sok bener sok ora ya sing ngono kuwi kan. Karepku kuwi nek aku tuku Pak, Heeh. kendho kanggo sesuk-sesuk ngono lho. Lah ya kudu kak kuwi kena wis ana undang-undange. Baik. Ora apa-apa ketoprak. Ketoprak apa jenenge? Milenial. Ya, ora apa-apa Kang. Teruske wae. Wis ana paugeran pranatan. Undang-undange pranatan. Heeh, bener. Sapa sing dikon tuku mongko kowe dadi tumbuling Heeh. para warga iki to. Lah ya mung Tak warga Narakesma iki lho. lah ya bener. Nek ora ngerti Narakesma iki petani. Nah, aku yo Para petani iki yen kowe tuku rabuk kuwi ya didom rata ora kok nggo dhewe. Karepku ki ya aku cukup sithik-sithik kok men Kang. Lah kuwi tak temui kleru. Soale lek kleru kene do tuku, kono tuku dhisik. Ah, kene terus aku tak ngelongi. Kuwi ki ora bener nang ngono. Lah aku rak nang ngarep. Aja demeh nang ngarep. Kaya kok ngono kuwi. Kowe ora nampa ning donya, sesuk kowe iki nek mati. Wah, kurang den-den iki Kang. Ngerti ora? Nek kowe sok ngerti ngono kuwi, kowe sesuk nek mati lambemu diobong cong. Oncor ngerti ora? Urung diobong kowe wis ngene kok diobong piye to Kang? Aku ngene gegirisi. wetenge saya gede ya, Kang. Ya. Wong kancane ciri-ciri kaya ngene. Apa lek gede iki? Mergo kok yang kowe ngerti. Nah, iya. kuwi ya iso. Janjane iki ya ora. Nah, tenan. Kuwi jenenge gedang wong pakel, ngomong gampang nglakoni angel. Ngene. Kanca-kanca. Piye Kang? Siji kata rembung. Yo. Ya. Perkara jaman sing do ilang iki. Heeh. Terus piye carane lek awake dhewe iki iso nyekel maling sing do njukui jagung kuwi? Dithik Kang. Hah? Dithik. Dindek iki kantek kaya jangkrik kuwi wong e. Tegese awake dhewe sesingitan. Engko nek nganti ana wong teko, opek jagung lakonan. Ning awake dhewe ngumpul ngene iki, sing arep kowe ya do wedi. bener, Kak. Pinter kowe. Wah, aku cek. Pinter iblis. Aku cek. Oh, lek ngono ki ya sing dikarep ya iki. Kulinanya. Ora biyen, saiki ora. Ilmune mongko Bener, iki ya bener. pinter. Kaya bener. Ah iya. Jadi kandhane setro iki. Ngene jenenge ngelmu maling yo ngene iki. Kandhane setro kuwi bener. Nek ngono, ayo sawetara lak dhewe singitan. Heeh. Oh iya. Injen. Sopo to wonge sing sok tukang nyolong jagung? Yo. Dicekel. Ayo. Ayo, Kak. Kecekel pateni. Pateni.
Ya aja ngono kuwi mek perkarane iki mek jagung. Oh, mek jagung lah tekan pati. Jagung karo nggawa nyawa lho kowe iki. Anange gawe sengsaraku kok. Kejemen kowe iki. Bacot mangkel aku. Mangkel ya mangkel. Ning negara iki nganggo tatanan ora mengawur-awuran kaya ngono kuwi. Yo wis aku Kakang. Ayo, yo, sebentar. Kali wae bagi asam. Saupama aku bakal lumuk jagung kae mengko nek ponakan sing duwe apa aku ora bakal dosa. Awit iki tak kawula ing pura kencana. Wis saupama aku ora njukuk jagung kae kadangku ana diajeng cetaran kula mesti bakal luwe. Mongko nek kembange wong luwe iki mesti bakal lara. Mesake lelakone. Ya wis perkara dosa, perkara ora bener tumindakku, aku bakal njukuk jagung kae ora dadi sebab. Awit iki pinaka sarana lan waranane supaya kadangku bisa ndahar jagung kae njalari lalu. Yo, tak parangane jagung kae. Coba tak jumuk dia. Male. Oh, iki. Nek tak jagungku iki. Mengko dhisik sampean-sampean kabeh kok lajeng dakwa kula menika maling ingkang kula colong menapa? Lah jagung ki mau. Oh, perkawisipun menika pancen kula akeni. Niat kula ajeng methik jagung menika. Awit adi kula Puspaning ki luwe mesakake, mula aku arep methik jagung kae kanggo adikku. Kanthi pawadan apa wae kowe kleru. Kowe luput. Jalaran jagung ki ana sing duwe ana sing nandur. Kowe ora ngrasake rekasane wong nandur jagung. Iki agek do mudharasa yen to para sedulur kene iki agek nandhang kaluwen mergo ora panenan pipinane padha nandur jagung ora panen. Oh, perkarane kuwi. Iya. Ya mengko dhisik. Sing jenengane Cubriya karo sak sapa wae kena-kena wae. Ning sing jenengane ndakwa marang liyane kudu kinantenan bukti saksi lan pengakon. Bukti wis ana, kowe methik jagung. Lho, kuwi ra wis bukti. Aku lagi wae bakal methik. Tegese ora kena kanggo pinaka bukti. Tegese aku ora bisa kanggo dakwa. Piye-piye tetep kleru kan. Dirantek lho. Cak bagus. Nek perlu ditekel. Piye? Pokoke kowe kleru lan luput. Yen kowe ora kena tak kandhani, iki mas. Ayo, tangan tumi wae. Tangan tumi wae ayo. Tangan tumi. Ayo. Ya. Wah, kok kejemen kowe, Kang? Lho, ya apa iki? Ana apa? Kang. Iki mau rak opek jagung nggon aku. Opek jagung bocah iki. Lho ya iki. Tak indek kok opek jagung. Langsung tak Aku pesen apa karo kowe? Meleng apa karo kowe? nek kecekel kon nantem iki. Kowe kuwi jaya. Kowe iki ndek kuping ora? Hah? Mau rak ngomong, engko nek ono maling. Aja padha tumindak dhewe-dhewe. Mergo negara kuwi nganggo tatanan. Iki mau ki le tumindak ora dhewe-dhewe ning bareng-bareng. Wong bonto ya kowe kuwi. Wong sing tumindak wong papat kok dhewe-dhewe. Sing antem iki lho, kanca-kanca kabeh. Nah, yen ngene iki iso dadi perkara lho iki. Lah, Kowe gawe Rajapati. ora meden-medeni Kang. Kowe gawe Rajapati yen nganti konangan punggawane negara kowe dadi dakwa. Oh. Piye? Mesti dikunjara kowe. Wah, ora ono kuwi kok medeni to. Terus piye iki? Mula nek ana perkara kuwi dinalar kanthi wening ing ati.
Ojo gusak-gusuk kaya ngono. Ha nek ana kelakon kaya ngene piye? Saiki piye, Kang? Bocah iki mati. Ha? Aku manut yen nganti konangan punggawaning negara kowe dicekel, mesti bakal dipunjara. Kowe kon rada dipunjara. Ngerti ora? Apa di kene kali wae. Saiki piye, Kang? Kanggo wangi tiras bener. Bener. Kasih kali. Kandhane supo iki. Kali kulon kono ana to. Bopong kene kali. Ayo. Wis tak buang nang kali. Tak buang nang kali wis. Kene Ana sing ora? Ana wong ngerti. Yen ngono ya muga-muga perkara iki aja nganti kadenangan dening punggawaning negara. Kudu sing primen lho. Ya. Aja nganti keprojol marang sapa wae. Ya. Wis yo. Dadi pagibane dhewe-dhewe.